Ora wedi nek gogrok matane. Waduh, setan. Aduh, ora iso ngampet aku. Waduh, Bagong getake matane kaya arep cepling-cepling kok. Ora wedi nek gogrok matane. Waduh. Badem apa, Gong? Botol AO. Mangkel AO. Ora percaya, Tru. Sirahe Pragoto ki empuk berarti. Wah, setan. Pate dibandem botol sirahe. Weh, ora sopan kowe. Heeh. Muni yo. Bandem seker. Seker. Iki apa? Seker kok ya entuk seker, Pak. Aku nek sangu werna-werna kok. Petro, Nun. Angglet aja dundang Bagong. Waduh. Moh aku. Arep aku rampuh ning jijiki. Iki tak elek meneh aja. Iki arep tak buktekne Bagong ki anak Semar. Sing pancen wis diparingi jaya kawijayan guna kasantikan. Ungalno dadam. Nek pancen kowe iso nyembur aja sumbar. Aku semburen. Nek aku tok sembur aku gletak. Aku ora eling. Aku ngakoni kalah. Weh, wong ki aja sok kibir, ndak kejungkir. Aja sok pamer. Mengko ndak kowe kuwi keweleh. Ngono? Nyoba ye. Ayo nyoba jajalan. Ayo. Ketiban pusaka ora gletak aja dundang Bagong. Waduh. Moh aku. Waduh. Moh aku. Arep aku rampuh ning jijiki. Iki tak elek meneh aja. Eman-eman mergane. Mek syarate kudu ngene iki. Ayo tibano. Iki mergane pati ora. Waduh, mati aku. Wah, mek syarate kudu ngene iki. Ayo tibano. Iki mergane pati ora. Waduh, mati aku. Wah. Piye, Kong? Waduh. Sapa-sapa tak semburi kabeh. Yap. Saya kene wong Sorejo kene. Arep nyekel Petro tandinge iki. Anae Ndara Gatotkaca sing angka 4. Antarja Werkudara Antasena iki onter-onter cilik. Wiwit kapan kowe iso ambles bumi? Kaget lho, ya. Edian. Lagi iki aku weruh Bagong iso ambles bumi. Oh, aku aja kok ngemblesi bumi. Ngemblesi apa bae aku iso. Mbah, edanan. Kowe Bagong nggih, aku goleki Petro. Petro ora ana wis bali. Aja ngapusi. Ngapusi aja takon terus to. Kendarak tak ajar dening tangane Antarja. Kowe arep ngajar aku? Iya. Aku aja tak anggap Bagong wingi. Mulai bengi iki Bagong digdaya Dukdeng Samaladeng. Pilih tanding boboteng yuda utawa teges tinatah mendat jinara ngentir. Terus kae nak tembung kae tinatah mendat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Tinatah mendat jinara menter cah goblok tenan kae ora. Tinumbak bengkung sinuduk kecil-kecil. Tinumbak bengkung sinuduk putung ngono lho, sinuduk putung. Aku ora wedi. Aku ya ora wedi. Sirmu arep ngopo? Nyekel Petruk. Petruk kakangku. Petruk masuk angin kowe tak keroki. Tak tambali tak blonyo minyak angin.
Kok Petro mati arep diame-ame. Anggepmu apa? Kowe kudune iso mikir, Jo. Lho. Kowe iki nom-noman. Kowe iki pondasi bangsa negara Ngamarta. Aja gampang kena pelapurane wong sing kurang tanggung jawab. Aja gampang kena wadule wong sing ora seneng karo Bagong, ora seneng karo Petro. Terus apa-apa tak tandangi, apa-apa waton nyendikani jawing wong tuwa. Wong tuwa ki selawase rong karuan bener, Jo. Kuwi wakku Mandura. Harus ora urusan arep wakmu, arep abon, arep tengkleng terserah. Ning kowe terlalu banget percaya karo Prabu Baladewa ki ora apik. Baladewa ki ya rong karuan bener. Nyatane Siwa Mandura ngendika kaya ngono. Lelakone sing sejatine ora kaya ngono. Nyemprot wae iso kae. Kula kelas kali kula katriku mulung mangrempak ing wadya Kurdakara. Ajuk kula keling. Kurdakara nek kiri-kiri. Gong ora sro-sro iki aku arep omong-omongan malah. Nuwun sewu, Den. Nek perkara kula lajeng mangpet jai mboten napa-napa, mboten napa-napa. Ning nek pancen kula salah, nek pancen kula kleru. Ning nek kula mboten salah, kula mboten kula arep dipateni niku terus Petruk niku menungso kok dipadake kewan. Kewan niku ora kleru ora salah, dipateni menggo pemarem matine para menungso-menungso niku. Nek Petruk niku menungso ya, Den. Sampeyan kudune iso menggalih. Apa to sebabe kok Petruk wani karo Sunan Prabu Mandura? Petruk niku sajake dadi abdi ora tau wani karo sapa-sapa wae, ora tau. Kalih Rama ora tau wani arep Kang Rama niku ngeplaki karo Petruk, ning tak anggap niku katresnan. Kok dadi sampean ora keli kajaman sampean kula iku ngomong. Sampean ora keli kajaman kula niku ngomong karo sampean. Wit cilik nganti gedhe, wit kuncung nganti gelung, wit jabang nganti ceraprang. Sikil tanggo sirah tanggo sikil. Supaya kunika nyumurupi Ndoraganukaca niku dadi satriya sing iso dindelke dening negara. Kula kelas kali kula. Oh tak gebuk sangelmu lho, Gong kowe. Keseron wae, keseron Durjana. Oh iya. Lara ati kula. Sampeyan ngrasa mboten? Sampeyan niku kula omong wit cilik. Nek karo bapak sampeyan nek mau omong Ndara Werkudara niku kau. Anggere sampeyan Ndara Werkudara ora kebeneran. Gatot. Gecek ndasmu. Niku sing goceki sapa? Kula. Sing elengke Ndara Werkudara sapa? Kula. Ampun Den niku Kang Putra. Kalah karo Stijo. Idandasmu. Bola-bali to ngoten niku sing goceki kula. Kula sing ngelingke. Aku dadi sampeyan. Saniki ajeng motol ndas kula. Ya kebangetan to, Den. Nek sampeyan pun mentala monggo, ora apa-apa. Ora apa-apa monggo. Mang potol. Niki mboten drat-dratan ngoten. Terus dijabut mawon penak mawon. Mboten sak nganggo diuntir. Mang potol kula ikhlas. Nek nganti kula mati, nyawa kula tekan swarga, ketemu karo mbahmu. Sampeyan mesti takon mbahmu sapa? Mbahmu niku Satnalendra Dukdeng Samaladeng. Ora ana wong sak jagat iki sing wani karo Prabu Pandhu mboten wonten. Mula Ngastina mbiyen tentrem. Mergo ora wani karo mbahmu. Nek nganti kula mati, sama kula munggah teng swarga ketemu Ndara Pandhu, Petruk. Kok wis mati? Kula ya matur nggih. Batene pun entek. Mesti modar. Sing mateni sapa? Sing mateni putu sampeyan Ndara Gatotkaca. Gatotkaca ki anake sapa? Gatotkaca ki anake Werkudara. Lho lah kok dadi mateni kowe? Nggih sinuwun iblis larat. Putu ora iso diwulang. Mikir aku tak medhon tak ketemu karo Gatotkaca. Sampeyan ketemu karo mbahmu. Dunek-unekke. Ndara Pandhu niku ora tau nyeneni kalih kula, ora tau ndukani kalih kula. Aku aputune karo matra ndas kula.
Enggak. Niki dipotol gampang wis tuwa kok, Den. Wis ora wulet. Nek nganti sampean ketemu karo Mbah sampean kula ora tanggung. Nek nganti sampean dunek-uneke wong tuwa sampean Pandhawa kabeh, kula ora tanggung, Dara. Agene mayar. Mending anane kok mabur wedi. Kula kelas kali kula. Kaca tak apake? Tak tangisi. Kowe kok iso nangis? Monggo kowe ora tau nangis lho, Tru. Anakmu mlebu rumah sakit kowe nanggap dangdut tok. Cengelmu ora. Ora ndek perasaan kok kowe soalé. Ada? Oh, ora wae kok. Ah wae. Climen orjenan sing nyanyi bojone Bagong anu Gareng ta. Kowe kok ora golek iso penyanyi liyane, ora iso golek penyanyi liyane anggere muni ewo sing diundang bojone Gareng. Ayo aku duwe rasa kok. Oh tak kandhake Gareng tenan. Asli ora cangkeman lho kok. As. Apa? Tetep tak kandhake. Ora cangkeman. Alah. Apa? Ndara Antarja diladeni. Oke. Gus, apa? Ning mangkene sik maju Ndara Antarja gelut nggih? Yo. Yap. Saya kene Wangsa Reja kene. Arep nyekel Petruk tandinge iki. Anake Ndara Gatotkaca sing angka 4. Antarja Werkudara Antasena iki onter-onter cilik. Ya, aku ya iso nyembur. Aku ya iso ambles bumi. Mungsuku aku ayo aja golek mungsuh liyan. Pamer. Wiwit kapan kowe iso ambles bumi? Kaget lho, ya. Edian. Lagi iki aku weruh Bagong iso ambles bumi. Oh, aku aja kok ngemblesi bumi. Ngemblesi apa bae aku iso. Mbah, edanan. Kowe Bagong nggih. Aku goleki Petruk. Petruk ora ana wis bali. Aja ngapusi. Ngapusi aja takon terus to. Kendarat tak ajar dening tangane Antarja. Kowe arep ngajar aku? Iya. Aku aja tak anggap Bagong wingi. Mulai bengi iki Bagong digdaya. Cuk deng samaladeng. Pilih tanding boboteng yuda utawa teges tinatah mendat jinara ngentir. Terus. Kae nak tembung kae tinatah mendat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Tinatah mendat jinara menter cah goblok tenan kae ora. Tinumbak bengkung sinuduk kecil-kecil. Tinumbak bengkung sinuduk putung ngono lho. Sinuduk putung. Aku ora wedi. Aku ya ora wedi. Sirmu arep ngopo? Nyekel Petruk. Petruk kakangku. Petruk masuk angin kowe tak keroki. Tak tambali tak blonyo minyak angin. Kok Petruk mati arep diame-ame. Anggepmu apa? Kowe kudune iso mikir, Jo. Lho. Kowe iki nom-noman. Kowe iki pondasi bangsa negara Ngamarta. Aja gampang kena lapurane wong sing kurang tanggung jawab. Aja gampang kena wadule wong sing ora seneng karo Bagong, ora seneng karo Petruk. Terus apa-apa tak tandangi, apa-apa waton nyendikani jawing wong tuwa. Wong tuwa iki selawase rong karuan bener, Jo. Kuwi wakku Mandura. Harus ora urusan arep wakmu, arep abon, arep tengkleng terserah. Ning kowe terlalu banget percaya karo Prabu Baladewa ki ora apik. Baladewa ki ya rong karuan bener. Nyatane Siwa Mandura ngendika kaya ngono. Lelakone sing sejatine ora kaya ngono. Yen ngono palangi karepku ngono nyekel Petruk. Nek pancen aku dadi palang kareng apa? Ora minggat saka arep aku. Sembur meloso awakmu. Sik. Pameran kowe arepan. Kok sing iso nyembur sak donya iki meng kowe. Kowe pamer, kowe putu ula. Iya. Kowe putu mbahmu dewaning ula. Ora masalah. Semar ki ya dewa. Semar ki Sang Hyang Ismaya.
Kae kakane Bathara Guru, kae aja kok nyembur. Nyemprot wae iso kae. Iki arep tak buktekne Bagong ki anak Semar. Sing pancen wis diparingi jaya kawijayan guna kasantikan. Ungalno dadam. Nek pancen kowe iso nyembur aja sumbar. Aku semburen. Nek aku tok sembur aku gletak. Aku ora eling. Aku ngakoni kalah. Weh, wong ki aja sok kibir, ndak kejungkir. Aja sok pamer. Mengko ndak kowe kuwi keweleh. Ngono? Nyoba ye. Ayo nyoba jajalan. Ayo. Ketiban pusakaku ora gletak aja dundang Bagong. Waduh. Moh aku. Arep aku rampuh ning jijiki. Iki tak lek meneh aja. Eman-eman mergane. Mek syarate kudu ngene iki. Ayo tibano. Iki mergane pati ngono. Waduh, pati aku. Wah! Piye, Gong? Waduh. Sapa-sapa tak semburi kabeh. Aduh. Waduh, Gong. Panas, Gong, dadaku. Panas, Gong. Kampamu kapan wae? Ayo, arep aku ngewangi kowe ning utangmu sahur ora? Oh. Aduh, Gong. Aduh, Guru. Kapok ora. Ayo ra nonton Ndara Jaya gletak iki, Tru. Ora gleleng aku. Ayo. Ayo, Gong, ora ngono ki, Gong. Ora main-main, aku ora seneng carane kaya ngono, Gong. Aku wegah. Weh, lah ora sambat. Mlonyo awakmu. Aduh. Panas banget, Le. Oh, gleleng aku. Heeh. Aku anggere Wedan. Gleleng kowe iki urip apa mayit hidup, Tru? Tak damu ora apa-apa. Iki wis pusaka ning ngabani Ndara Antarsena lho. Nek arep nyembur ngono kuwi sik. Aku kok mengisis saiki. Hah? Kok mengisis? Dan opo? Kok mengisis? Sajahe racune wis entek. Waduh. Pokoke ane ndamu apa ya? Ya sajahe ngono. Wah, niki nek mboten metu ra omong-omong. Lah kowe terus suwe-suwe gleleng. Augah aku nak. Sunane metu ya omong. Omeng meneng wae. Hakane ya ora krasa. Sunane metu ki kedhep ngapa-ngapa. Podhem. Karo glinding. Glinding dasmu. Kowe bangeten kowe. Iki Kakang Antarja ora eling tak tambanane. Nek nganti ana apa-apa ndak malah ora prayoga. Nggih. Wah, gugu karepe dhewe. Mesti tok bantu Dimas. Heeh. Lah nganti kowe bantu karo Bagong karo Petruk. Mergo iki ora salah, Kang. Aku nek karo wong ora salah ora bakal tumindak elek. Tur malah wonge tak bantu. Tur dasare Bagong ya ora kleru, Petruk ya ora kleru mergo mbelani bapakne. Rungokne kuwi. Ora mung waton gugu karo omongane Baladewa. Baladewa iki pancen ra seneng karo awake dhewe, Truk. Ha iya. Wis ngene wae, Kang. Saiki Kakang ambles bumi. Rasa ngetok nek dukane Siwa Mandura. Mulane tak kondelik. Lah Dimas arene ndi? Aku ya tak ambles bumi. Kowe aku lho. Wis urusan dhewe. Oh, pahit iki pisan. Mongko iki mung suwe kari dhewe berat iki, Truk. Sapa? Baladewa genah. Cilaka ora. Urusana dhewe. Aku karo Kakang Antarja tak ndelik sik. Mongko nek wis rampung perkarane aku tak bantu karo kowe, Gong. Arep bantu engko. Heeh. Ora saiki, ora. Lah terus kula mungsuh Prabu Baladewa, pikiran dhewe, nggunakno akal pikirmu piye iso menang karo Siwa Mandura. Mergo aja nganti dingertani yen aku ora mbelani karo Siwa Mandura, aku tak ndelik karo Kakang Garut Antarja. Matur.
Golek ngalor ngidul ketemune nang kene coro-coro. Wah, aku ki Patih Mandura kok ming cekekon nyekel wong edian-edian. Bareng ketemu Petro karo Bagong. Ora iso ngampet guyu aku. Rupane ya pancen do apik-apik tenan. Ora. Hai! Patih ora nggih tata krama. Temu sapa-sapa kantel sisan kowe. Muni ana. Wanggre sing guyok jejeli sandal cangkem. Gong ora kasar men sengit aku. Aduh ora iso ngampet aku. Waduh Bagong getake matane kaya arep cepling-cepling kok. Ora wedi nek gogrok matane. Waduh. Badhem apa, Gong? Botol AO. Mangkel AO. Ora percaya, Tru. Sirahe Pragoto ki empuk berarti. Wah, setan. Patih dibandem botol sirahe. Weh, ora sopan kowe. Oh. Muni bandem seker. Seker. Iki apa? Seker kok ya entuk seker, Pak. Aku nek sangu werna-werna kok. Petro, Nun. Mulih ora. Mboten kaya bali nggih nek pun barang Pandhawa mundi pustaka Jamus Lima Soto. Ya nono, aku sing meksa karo kowe. Oke, ajeng ajak napa? Dajar, Gong. Yuk. Wis ora ana ampun nek. Yudu bendara ya ming tepung ngono wae. Ha iya. Kira-kira arep ngwedak dhewe diajar wong loro terus. Ya. Wah, ora wedi aku. Ora wedi. Wah. Ora wedi. Ora wedi ya, Tru. Padahal nggon aku ana lho cacile tak onone mati. Oh, medeni ora. Oh, mati ora. Jandak mati dening aku cencang jenggot kroncal-kroncal. Kualik ya ora apa. Gong oke. Dar.
Gong. Sorry. Aku ana wong nyambut gawe ya sliwar-sliwer. Sing sliwar-sliwer iki sapa kene iki meneng wae kok padune niat kowe ora. Ya ora kan ya karang kleru saya abot ki sing tak nggo nuthuk ki gobek. Mampir ndasmu ora. Lara e bangsa kira. Panusmane jajalan Petro kantong bolong. Bolongan Bagong, bolongan Petro. Ora minggat greten negara ndasmu dadi apa wae mlayu le. Selesai. Areng apa saiki lho, Silmandra wis nesu tenan duka tenan. Petro kantong bola ora minggat sing ana paning Prabu itu gredhe nenggala jeblok wetengmu. Jeblok tenan iki kok. Nenggala ampuh tenan. Ha kono terserah. Aku iki senengane ngono kuwi to. Ngene wae didum le. Oke. Sing maju aku. Apike ki wangun-wangune sing maju kowe. Ah, celek. Kowe ngarep endo saka swasana kowe. Endo saka kahanan. Kowe ngerti ora sing disumbari mas apa? Ndara Baladewa ngendika piye? Ayo krunguku. Anu mari jalan Petro kantong bolong. Sing jeneng Petro kantong bolong ki sapa? Ora ana jeneng kok Bagong kantong bolong ki ora ana. Wis kono dinikmati. Aku tak ndelik terus wedi aku. Piye kuwi? Ora piye iki terakhir iki kowe. Waduh. Cilaka iki. Yo. Pak. Bapakku Semar. Aku ngerti, najan aku matur saka kene ning bapak mesti midanget. Mergo bapak ki wong digdaya. Nek pancen bapak duwe niat bangun kayangan Petruk mbok kongkon minangka duta pengawakaning Semar Badrana ning Karangkadempel.